Iki ora kok perkara aku dunak-unak ora Baladewa Wawarisa ora. Memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora usah wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jigoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Ha tak kirim kowe kae. Wah asem ora. Tak pangan anakku barang e, Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dukulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho tenan ra, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketuwa di plester? Kuwi nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe wong kowe ketune patih ku kurang ajar ora men. Mong hati-hati lho, Mong hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah Tranto andake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku nek arep paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng napak-napak iku lho manut. Wani arep Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suar aku tak kendarat dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartomarma. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Kala Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho lah iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Indrawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki abdi Indrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harja sak praptamu ning negara Indrawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten jenengatanipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng bae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi.
Bagong kira beda karo nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune mung telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi harja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ing Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Pitul kantong bolong Padha Raja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong Padha Raja sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pangestuku tampan ana. Nun inggih sanget anggen kaum ndadosaken jimat paripe. Wah, kowe kemon kami sosolan lambene ra. Petruk kantong bolong Padha Raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakno. Nun inggih Bagong. Nun Padha kanthi raja sapraptamu. pinanganing kawidadan ing Sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayaning kasantosan. Petruk Raharja Petruk. Ndorapati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ana. Nun inggih Bagong Padha Raja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Iya Bagong suwe ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya. Pun panen apa? Wis Napa? telo. Wah, cocok kuwi dibakar. Kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ora rasa nesu. Oh iya ora. Dipun sekecaken nggih Ndara Dawa. Lho kuwale. Oh nggih, Dik. Disekecake Bagong. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apurenta ambo bilih wonten tempat kula nggih kula munjatun sapa paduka sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndorowati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan Sirapana kawan sowan ning Project Ndorowati. Ngeten jeneng. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Ah critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho ta boten cengengesan ora. Padake Semar ki ora salat apa? Semar ki salat. 5 wektu malah ini. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah.
ora duwe wong tuwa, kliang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngeyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, diseksekke karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong biayine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek. Niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sisi Bagong kaya rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula ali bareng kali Bakon kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul duru mendem jero karo bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah terus ditanting karo bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki kok nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko Net, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki. Nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to. Ha wong mengkere kok arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak unta cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati. Tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Senet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sindari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kantong Bolong." Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kantong Bolong ora. Ha sawarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten? Endang Lara Temon. Petruk dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya Petruk. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon, lek kuwi entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar. Ora Petruk, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Lara Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko sutuk kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange
Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Mila kula ngebon-bon enjangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis gawa angkutan ta ke. Heeh. Gawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi ruba, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kaku kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu brana picis, waton dudu mas mutiara hargya jamrut hergeni tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun grawuran duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakangne kok kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pek, nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya ora awuh. Nggih, kula ngertos sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Merga sinuwun Mandura uga diutus dening Nyai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Lara Temon bakal diboyong pidhawuh karo Lesmana Mandra Kumara, Petruk. Endang Lara Temon didhawuhi oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara Temon. Heeh, wigatine dawuh karo Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Lara Temon. Sebabe sing rawuh sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Lara Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tanggangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake ngono. Pranata cara lek ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng tok saut ya ngopo. Kepareng matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Lara Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Ning ngeten sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadhang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe mareng wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa.
Iya Bagong. Nggih, arep niku anak sampean angkat. Ning nun sewu nek uripe kepenak, uripe kebak-kabagian wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya Bagong. Nggih, terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan ndang lara temen niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa urung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho. Kula rak takon. Tur Iya, piye? saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning Ngene iki apa? Lesmana ya kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip, ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mengko kelakon daup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Darawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Cowi kula tak nyuwun pesa. Napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincini bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, ngrumangsani nek dheke urip enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Kadempel. Ngoten. Dadi soalé iki dodokane kok sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih ora sak penake dhewe. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ing alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mermisah. Iso nggayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru. Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omongmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karemu lah ora mau. Ora usah melu-melu tanggunge, ora usah cerewet kowe. Ya. Ngoten. Mang penggalih.
ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kalih Endang Lorotemon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan kula ora arep ngregon-ngregoni nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampeyan isih duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndalatrema dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senep. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani rakyat minta batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah, niku fatal tumrap kula. Wah, wis. Maning jajalan sukretaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kafokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe aku labur adikku kuwi atohi pati kok terus ora usah semelang nek mung dunak-unakke ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik ngapa kok nagih aku sing utang wis santai kok aku wedi ora rumangsane Bagong Ponokawan Bagong wonten dawuh aku tak ning jaba yo ning jaba ana minggat sican kono ora wedi aku nek ijen kok ya tinggalan kowe tinggalan rumangsane ditisik nggawa aku kok oh iya to ana aja mulih sik kono dumeh do nggawa kendaraan dhewe mulih sik kono Bagong wonten dawuh kowe mau ngucap piye lali wis mau ora tak pikir nek mau ana apa piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngapa ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepala nyata. Gadiwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja kowe arep ngapa? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus Endang Lorotemon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka Manik kira-kira ana sing barengi rembug. Oh, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora dandamune anak ratu anak wong anggere kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Tur sampean niku mbok kudune metung diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal, nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal, nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ra sida. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok iso tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengi sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok.
Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang loro temon. Mula sampe dadi pepalanging Baladewa. Ora rantas malam-malam bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrapekke wong Karang Pradesan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semarangkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo jengele bapakmu. Muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengele. Mangjat kurdo serumah bangga. Dian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunak-unakke Bagong, aku arep tau unakke wong elek, arep tau unakke wong gedibal, arep tau unakke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunakke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapake wong tua lho. Kowe ora sak penake ngunak-unakke bapak. Aku anggere bapak dunak-unakke ki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunakke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Bol arep dundang sapa nek ora Bol? Jijiki. Kok Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Meno, ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndodjowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sering penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene taunake. Taunake wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas, derajat pangkat ki ora tekan modar, bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni ya kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wong sing ngene, rasaku ki an gunung tanpa guna. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Lah iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedhe ning sangku kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedhe desa ngungkuli kadedaning Baladewa wenang boyo kendang lara temon. Ayo sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo boyongan nang lara temon. Oke, metu Jawa ora ketitawak kene perkareng pati-pati.
edan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak tek siut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Weh, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi Bawa Leksana, Liloing Brana, Iklasing Picis. Tegese piye? Alah, mbok ora taro. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae mau urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Ini njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ora ana sing nggo tuku apa to apa. Wah, makasih. Makasih. Iya. Asal omong Petro lho, ora. Ku ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petromu perang nanti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Kang rembung banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa ini kok limbuk kok matane abinge ora jaman-jaman. Belekno pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Wedan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan. Metu njaba Bagong. Nun niki wis nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Katon suntrut pasur yaning siadi bakal darbi atur apa? Ko Prabu, piye? Mlawidun parengaken lilaluna kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong mesakaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Iki dudu perkarane siadi. Lho iki. Kowe ora perlu bantu marang siji lan sijine. Menapa inggih boten badhe katiwandan Punakawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Lho iki. Wis to percaya Petruk Bagong ora bakal cilaka cilik loro gedhe tekaning pati. Lho iki ngestaken dawuh malah siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula sakiwa teng negara Ndarawati aja nganti ning kasempyok ing aradan tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Lho iki ngestaken dawuh Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diwaji semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Lho iki ngestaken dawuh kaya wis paripurna jeneng ingsun Arsa pinanggya kelawan majan ingsun ya kuwi ndang lara temon. Nun budhana kang padha sebe ingsun kundur kedaton kawula nun ngestaken dawuh Paramadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Lho Diwaji Paramadal Pasilan tambahi pangestu Kakang Pati Udawa iya purna gatining paranggilan sarta kundur kedaton
Gondok bleguduk suwaru gimbal sumarante hawala. Nuwun sewu nggih ingkang bapa ing Sukalima Cemadong dawuh kados pun nyanggen paduka. Sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndarawati nggih menika penindang lara temon. Nuwun sewu ing abdi kepatihan Cemadong dawuh. Koko Prabu kados pundi pawartosipun ing rayi Banjar Jungut puntur sasana Cemadong dawuh lho. Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karto marma Cemadong dawuh. Bodono. Mboten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong endang lara temon. Atmajane Yayi Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna. Lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat namipun Endang Lara Temon. Oh, syukur menawi ngaten. Gegayanipun Semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sangganing para sata kura ing nderekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih. Boduna wonten dawuh. Dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun Endang Lara Temon babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Lho. Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndarawati nglamar dhateng Endang Lara Temon kaliyan Bambang Senet. Wah, dedrek rame madaning Pasewakan. Ngantos Bagong matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Semana Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling karepson. Kula padu kalih Bagong. Oh, panjen Bagong iki panjen wong kurang ajar tenan to. Mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kalian Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, gareng panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika lamun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sanggun kadidyaning Baladewa, menang boyong Endang Lara Temon. Terus Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula, wantun kaliyan Adipati Halusenguni. Oh, wis mboten nonton sing ngelekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong menika. Nggih. Mula kula dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile. Nuwun. Dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora, Dur? Kok ming hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong nek wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati Kadang Nata Ngastina. Koming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak ndithik kok mungsuh kere. Wegah kula. Dur, Nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh.
Mangkat to ya, Nger. Aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa. Mangkat to. Kartomarma, Swatama, Durgempa, Dur Sasena, Durmagati. Kabeh padha dibudhalake. Citraksa, Citraksi. Cinciripit kabeh dibudhalake aja. Aja nang cicil mbaka siji. Nggih, nggih tak akan dawuh. Bagong dicekel. Dursala wonten dawuh. Ora mangkat to kalau dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to. Nggih. Nggih, yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma kuwi sing adat saben nomor 1 mangkat to. Nuwun sewu kok Prabu pareng kula didal dinten menika. Mangkat to Kartomarma kadamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong. Ora dadi kadange Baladewa. Nggih. Kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Prawuluk Daladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku ki kena meper mubal babaling karepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna ki janjane tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane? Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelas papan, Begawan Durna, Patih Sengguni, Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe Palasata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kari dipesthekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwedang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathi-bathine sapa sing didom, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono, Pak. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. So nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono? Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nah nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Sik. Kowe kok ngesaki rokok iki jite sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Pantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndek rokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dicolong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok.
Lho kok mung perkara sak dadi 500 kok rusuh-rusuh ora wedi. Cah kendel ngene iki. Sing penting desangu. Ana mulai ana tandane Kurawa. Iki piye le terusan? Nah iki perkara kowe engko ndhedhet aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning jaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg, aku metu. Heeh. Terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak kampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Lah nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Anten aku kepuki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki nganggo sistem terus to gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung terus. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi ndang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan to. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Loh, lah aku duwe ora? Ya duwe. Potok dasmu ora ngerti aku ku duwe sok poso barang kok. Tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wis sok langsung ditampa ning swarga. Nggih. Nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula kowe nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama Ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya Le. Wis sapa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dipukui terus. Ya. Ben tak niati ngomah ya mung doyak-oyak mendring. Iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Truk. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh, siap. Aku ki padake gali pasar Nek mengkon perange wis siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kebedak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu ki? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya. Pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyanapate. Kula Petruk niki adi kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang lara temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak darani kula Mbati. Bagong. Ngapa? Lho.
Ora basa ngapa basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing wis ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani kok padake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming mak teh. Arep apa kowe? Pancen tak wangsuli. Iki ora kok perkara aku dunak-unak ora Baladewa Wawarisa ora. Memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Nang sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora usah wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jigoke kirek-kireke kabeh kok. Apa? Ha tak kirim kowe kae. Wah asem ora. Tak pangan anakku barang e, Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dukunmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ra, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai yo. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan. Aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereteng kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe iki ketune patih ki kurang ajar ora men. Mong hati-hati lho, Mong hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, Ratranto andake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep belut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan napak-napake ku lho manut. Wani arep Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suwarep aku tak kendharat diritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartomarma. Terus lek pagi-pagi jajaran cukup tadi bawa tidak dhewe gugu karepe dhewe sawange sapa iki wajah ning pabaladan Raden Hayadurwa Gati Pangeran Pati Negara Kesira Kadhagnata Negara Kesira. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok Pangeran Pati Ngastina tak antil pisan modar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal apa-apa ning dituku.
Jajal ping netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing cekani Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekani Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekani Pati. Jeblok jajamu baraka. Aduh. Dia. Bosian. Yo. Ada di sini. Bosian. Ejan tak entup kalau jekik ya apa ya saka maci jeneng aku kowe ora apa-apa ejan cokot ke tikus wirok ora wedi ayo cokot ora apa ejan cokot ke kodok demek marai racun ora peduli kowe keracunan kowe hus kowe ora wedi lho kodokku ejan wis entek usahane sih ora wis entek aku wis paham karemu piye aku wis paham durung ganti kok picing kok bleseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget sing tak inceng jane cengelmu lho ning kena durung ganti ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing ngopo heeh wah jan akeh banget iku Rawagrong nganti gebrobyos iki urung sepiro ana saperangan sing urung maju itu. Ayo. Neng tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak omong tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndojit kok ya cethile ra masalah. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramarta, jam rata imbang yen padha kae. Kuloman kalah nggih pangestunipun kawon mungsuh Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin Petruk ki ming Panakawan Petruk ki ming batur kok kalah nyatanipun kawon badhe pun isin-isin monggo wis ngetokke daya kekuatan nyatane ya kalah kok isih diunekke isin kalah ya kalah mundur penak kono ming karyakon aduh mati aku lek Tirtanata inggih paman kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah yo kalah.
Jigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek mung suwe Petro karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petro karo Bagong. Bul meleset. Oh. Petro niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petro mati jeneng aku. Niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek ngoten pamrih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula, Man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ki arep ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Nani. Kula entup kala jengking gak apa-apa. Petro mbel pudel lho, Man. Ha iya. Pudel kula entup kodhok kelok. Kula betok kula templeke ulite Petro gak mlonyoh babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan, Man. Kula ke nyokot Petro gak apa-apa. Terus kalah. Petro ngantem kula jebret. Ya jajasi kula dibleseke tek lepah niku kula banter arep kapake. Wis pasrah mawon Bagong. Bedek uwe dhuwur banget kejeloki sirah kula bus. kalah. Kalah, Man. Kowe iki Kadamnata. Ngerti ta? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana ki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lah niku nek isin mesti melem. Panjen kandan-kandanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing urung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi Keman. maju po. Mungsuhe apa, Man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun selo. Wis Kula sing ajeng maju methoke Petruk. rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudan telu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelet nyawok anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapitan Neraka jahanam. mangkat aja kowe ngomong ndak aku melu asma. Aku ngeweke kowe omong ki melu sesek e. Kula aturi semikian. Petruk. Edan kowe. Wani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjo ngakhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe Ngobrabrik Kurawa anggepmu kowe iki kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Korsine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggon ngomong tutuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho,
nglabrak kula. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe Niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. iso kan panjen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petuk kalah ruci traksi iki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi Nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. ingone ra ono sing mangan. Sing di omah tuna, ya. Turah akeh ora ono sing mangan, ming bosok. Mergo Citraksi menang. Nek Citraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Jualange dialem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning ngono ya nek perlu senguri tutuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Aku jaluk pamit. Sing hati-hati. Kok kaya ora weruh liting telebu. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun Kok mulih? pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man, kula kandhani nggih, Man. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang ngoten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lho lah iya mergo nek sampean menang kalih Petro niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo dembengok dalange Petro. Dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya ya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe Cethuk ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citraksi kok menang karo Petruk niku lakon apa kok tak takon? ya ora ono. Ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk monggo Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Ya. Paham? Paham. Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbang-mbangane ra wayangan. Ha iya. Lah tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan
terbaik. Oh. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti Kurawa. Bosek. Niki berarti Kurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura. Kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Hah. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa Citransfer nang ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. iya. Wila dicegati tenan. Angger maju dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa. Nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal. Wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Wah, Petruk nggih. Dara Dursasana ya. Wah, Amer pancen kekuatane Petruk niku wonten niku. wah, aja kok Kurawa kok bawa siji. Ah, kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Kurawa meguru karo Kurawa 20 taun. Wedoan. Cangkeme. Ngomong liwat rison jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak kok. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Ngelabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggondas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, njotos kok. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe le. Nyo ya. Oh, gondodo apa? Nyo ya. Mburi ya kena kok nyo ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo. Lho, dimatke. Kaki sing rada suwe. Lho. Oh, ngene iki jane musuhe matke. Nyo, lho. Oh iya iki ya. Iya ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Areng apa ayo? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Ah, kene. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Ya oke.
Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Ya oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan bendoro pecah sirahmu. Weh, mau sak banter-bantere. Matno sastra jenderalmu ateken adi Jayatawi jayanmu. Ampun nganti tumpangsuh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Hei! Wedoan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Sangkas. Wedoan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men. Kono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Ora apa-apa. Kowe jan gentenan. Aduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, sate ora nepati janji ra ya. Ngati-ati, oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung cerita, wah, ning aku wis bacot don. Ah, cilaka ya wis ora ngomong wis jono. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Ora di agama kok ya. Oh, no. Ut. Ha. Halo. Kurawa yuraan tenan. Oe. Coba ora ana tongseng. Mesti mendo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh ya. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya, mriki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer dah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho, ha. Siap, ngati-ati, ha, sak kuwatir. Ayo, iya musike iki toto-toto kok. Ayo, iya musike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Saka cor-coran. Kok mabyur men. Apakmu apaan? Le. Dir. Kok nglicak, Le? Urek. Ya, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wow, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kae. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kok sumangga.